Ripnatu kok malah kurus apane yang pendile cilik kuwi. Delok sik ditimbang. Sing kurus panggah kurus pendile tok. Mangan bikin mini set. Dulu datang ke sini seperti Totok Uwo itu beratnya 31, sekarang 42. Memang turun sedikit. Dulunya memang biasanya kalau sering luyur malam-malam nyari makanan itu beratnya dia tuh di 44, 45. Sekarang di saya medul saya tuh jajal tuh. Pira mangke lali aku. Yo munggah ayo. Di 42,4. Jadi mudu iki sekilo pirang on mergo bengi kan ra pernah takjak. Metu-metu nganu. Nek nggon golek panganan iki lho penggah koyo ngene. Cuk. Untune sikatan apa, Bang? Sikatan mangane. Lek lomboke untune. Delan ki untune lek lomboke. Hidup ini pusing beragi. Pusing. Mikir apa? Mas bayan wangi tutup wangi. Oke, gantian Mas apa? Aku diet lho rek karepku aku jak iki luwe kaya apa kadang tak empet lho. Ben awakku rada cilik. Kaya pancet 70 iki piye. Sing lemu apale kok iki kok? Alat muatan iki lho. Kedudon lho iki. Cak Amit. Anak sing kepo ora dengan berat badannya Mbak Erna iki. Mbak Erna wani enggak nyepil berat badan? Wani? Tak kamit piro sik? Sidak loro. Dosane rong on men. Lho kok sampean padha mbak aku, Cak? Duh, Mbak Ren 62. Ya, kita sepil. Sing tanya berat badannya Mbak Erna itu berapa? Kita lihat. 6 podo. Kacek saon. Kacek saon. Tambahi pedesan pas engko. 62,2. Masih kacang hijau. Oh Mas, ini punya sampean diundur nih ae, terus kayak ben langsung parkir.